saking keluarga besar Nyukrido Taruno. Pramila kados pundi beberipun ugi selah langen beksan para putra kawula sarombongan namung saged ngaturaken sugeng siang, sugeng pinarak ingkang sekeca, sugeng amirsani ngantos titi purnaning ati cara pagelaran. Sumangga. Jenggrang kurir pancen tidur-tendang ora mokal yen aku nandang kasmaran pas padekno prajuritku kalaparan mula kowe dadi wanita goyongnya. Jangan tenda kami aja aku malungkung berani ki kang kaku durung rampung bila mati kang mas prabu kepala kang wis itu labo tobet kowe wanita keparat apa ora ngerti yen bendung lanang e jagat putra ratu penging prabu damarwaya aku duwe aji sakti bandawasa Roro jenggrang manuta sunpundhut garwa Joko Bendung aku terbit bebono candi sewu sewengi kudu dadi iya jenggrang panyuwun mutat turu thank you.
Taruno. Nandang uyuh
Wangan Ratu Yan Rajenak Dolan Neng Omah Bingung Mangkudu Marah Wani Ngeti Duh Kusuma Ayu Lekanono Dan kunandang Pronto Witing Pari Dimen mari Gonku Loro ati Haduh Nyawa Dudukku Semua ora krasa apa pancen teko ya ngono yai mbok belung jenur paring usada mringkang ngandhang wuyu Serwangi Mripati ki ora bisa turun Ingan seliramu Wong ayu kan dadi pepujanku Bingung rasane ngatiku Harap sambat nanging karo sapa Prasasat ra bisa lali Esok awan bengi Tansah godho ati Pesta lali-lali Malam soyo kelingan Nganti tekan besok apan gonku Pandem ora bisa turun Bingung rakane ngatiku Wong kang lagi gedaman asmara Prasasat ra bisa lali Esok awan bengi Tansah beda ati Riko Taruno Thank you.
masih bareng Ring Grijo Taruno tetap sama Doki sore, dumateng para penonton sedanten kepinangian malih kalian kesenian jaranan Nyukrido Taruno saking Nampel Serodono Ringirejo. Bye.
sepiro wong ayu. Jaranan Jawi Nyu Krido Taruno untuk menyemarakkan pagelaran pada siang hari ini. Dangdute Pak. Iya le. Ya. Sinjen. Raib.